Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Teng bundi pentingnya niat maulid. Kita itu sering hadir di pengajian. Napa bedane pengajian kalih maulidan? Lah pengajian niku urung mesti ana maulidan. Lak maulidan itu insya Allah di dalamnya biasanya ada pengajian. Padha karo ngeten. Wong niku lak haji urung mesti umroh. Nyuwun sewu, wong niku lak haji wis mesti umroh. Tapi lak umroh urung mesti haji. Tiang niku lak mandi besar niku mesti teles. Tapi lak teles urung mesti mandi besar. Tiang niku lak raup, lak wudu mesti raup. Tapi lak raup urung mesti wudu. Tiang niku lak nikah mesti kawin. Tapi lak kawin urung mesti nikah. Nggih napa mboten? Nah, maulid niku sami. Jenengan sami-sami dugi teng iki latar apa lapangan apa gang to niki? Gang nggih. Jenengan sami-sami rawuh duduk di tempat yang sama, berdiri di lokasi yang sama, hadir di acara yang sama, tapi niati beda, hasilnya nggih beda. Ana sing tindak mriki niate bener-bener maulidan mergo mahabbah kali Kanjeng Nabi. Ana kalane tindak mriki mau mergo ning omah niku plonga-plonga aku meh ngopo ning omah. Kok ana rame-rame melu teko. Ana meneh sing niat aku mangkat ngaji, aku penasaran. Jane Gus Miftah ki gantenge kaya ngopo to? Enten sing model ngoten niku enten. Ana meneh sing niat ngaji umpamane, wah, lumayan ngiras-ngirus, sesuk aku meh maju meneh melu ngaji. Ngene kuwi ya ana ngono. Wonge ya teko. Ya melu guyu. Mila niki niate kudu didandani rumiyin, niatnya apa? Nawa itu niat sapa ingsun an ahdura. Sowan sapa ingsun? Lak bahasa ke saya hadir itu dalam bahasa Jawa kulo sowan boten kulo rawuh. Kita itu sering salah menggunakan tata bahasa Jawa yang baik dan benar. Sing bener niku kulo sowan panjenenganipun rawuh. Jadi lak jenengan dugi ngoten niki an ahduro eyento hadir eyento sowan sopo ingsun ora kok rawuh sopo ingsun niku pas umpamane jenengan bahasa ke kalih bu bupati kulo sowan bupati rawuh aja diwalik kulo rawuh bupati sowan kulo matur bu bupati ngendikan aja diwalik kulo ngendikan bu bupati matur. Kalau tingkatannya bupati kecamat menika dawuh, tapi lak camat teng bupati menika matur. Jadi bu bupati ndawuhi pak camat. Pak camat matur kalian panjenenganipun bupati. Padha kali tamu ngoten niki, kok panitia nawani kula degan. Sing paling pas niku bahasane napa? Monggo dipun kersakaken. Kula tak ngetes tiyang Demak. Lah jenengan kula wenehi donga cepet sugih. Jenengan kersa napa mboten? Sing jawab kersa kuwi goblok. Kudune jawabane purun. Pekok. Banter salah. Kersa niku mbahasake tiyang sanes. Monggo dipun kersakaken. Mila nawani niku monggo dipun kersakaken. Nggih kula purun. Mboten, Bu nggih.
Bila ibu lak malam Jumat niku nawani bapak nggih santai mawon kali mlumah monggo Pak dipun kersakaken. Ngono to. Kula niku gayane mawon kasar, gayane mawon sok-sokan. Asline kula niku alus banget. Ora percaya ilene. Aku karo bojo mawon basa. Kula niku mateni kecoak teng toilet mawon kula rawani. Kula ngundang santri. Sami matamu sok-sokan ngomong masan. Dunia saya itu dunia preman. Kula ngaji kali preman niku sejak tahun 2000. Ngancani wong-wong ranggenah niku dari tahun 2000. Mila oleh bangsa-bangsa niki kula menapa. Tapi nyuwun sewu. Kula niku biasa di wantemi wong tapi kula dereng nate ngantemi wong. Kula niku digebuk botol kali kanca-kanca terminal niku pun mboten kepitung. Tapi kula dereng nate ngeplak wong niku dereng. Kula niku sepanjang hidup saya ditodong pistol niku 3 kali. Kali preman-preman teng dalan. Tapi kula mateni kecoak mohon kula mboten tegel. Kandane body saya itu Rambo tapi hati saya Romeo. Bodinya atletis tapi hatinya Teletubbies. Estu kula niku ora tegel. Padahal ngurus cah mendem niku meh bendina. Mila lagu-lagu sakniki nembe viral meneh niku. Gara-gara sebotol minuman dia jalan sempoyongan. Hobi anak muda sekarang yang penting botol katanya. Apalagi kumpul-kumpul yang penting botol. Kowe yang botol meneh hajar kowe. Coba nggih, bahasane sing pas. Kepada panjenenganipun Ibu Bupati, monggo paring pangandikan atau paring dawuh. Niku baru pas. Mila niate niki kudu dibenerke. Hadir untuk apa? Al Maulidah. Maulid niku nyuwun sewu. Bukan hari ulang tahun. Mboten. Awake dhewe bungah mergo nampi nikmat yang paling besar. Wujude napa? Atas kehadiran kelahiran seorang manusia yang paling agung baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi mboten ulang tahun. Dadi niate mriki niku ulang tahun, mboten ulang tahun. Niate niku mboten ulang tahun tapi tasyakur bin nikmah atas lahirnya manusia yang paling mulia. Mila acara maulid niku lha iso rasa kakehan sambutan. Wis lurahe sambutan, camate sambutan. Lah wis ana bupati iki lurah karo camat dicangkeme ora usah ngomong, cukup bupatine tok. Wis ora urun. Lah undang-undang iki ngono, lah ana bupati, camat karo lurah iki salah melu ngomong. Nggih mboten? Contoh ini, dino Kemis tanggal 19 Pak Jokowi Presiden Republik Indonesia tindak teng pondok kula dalam rangka hari lahir pondok pesantren ora aji. Ning kono ana Kapolri, ana menteri, ana Pak Jokowi. Ya sing ngendikan Pak Jokowi tok. Sing jabatane paling dhuwur. Umpama kuwabe mokon sambutan, yo jamahe merongos. Wis sekali sambutan ngomongke pajak lah. Acara maulid ngomongke pajak macamat. Masuk. Ana sing camate batin kok ketoke Gus Miftah rong teko kok wis ngerti. Aku ngrungok kering mburi goblok. Dadi protokole ngoten, lek ana lurah, bupati, cacak lurah, camat, bupati. Kuwi lek ana acara sing kon sambutan bupati tok.
siji wae. Wong niku lak nyuwun sewu garis, istilah napa Bu Bupati niku? Garis struktural lak ngoten. Lha ana Kapolri, Kapolda, ana Kapolres, ana Kapolsek. Yo Kapolseke ora sampe lumelu, cukup jaga dalan. Wong wingi teng pondok kula niku lak wis diren, Pak Jokowi rawuh, mengke ana pembawa acara. Saya tuan rumah nyambut, kemudian ana perwakilan kiai-kiai sing rawuh niku nyambut, baru Pak Jokowi. Protokol dari istana langsung, mboten, enggak. Langsung Gus Miftah, dari Gus Miftah langsung Pak Jokowi. Niku protokol. Loh, dadi wingi niku nyuwun sewu, teng pondok kula ada dua presiden. Satu Presiden Republik Indonesia Bapak Jokowi, nomor dua Presiden para pendosa Gus Miftah. Yo jelas AKBP, aku kiai ini Bapak Prabowo. Nah, rungono mat. Camate cangkeme nggih. Insyaallah. Jadi ada camate mabeng aku ngimpi apa ngono. An adura al maulida. Hadir dalam rangka maulid. Maulid. Mislama nawabihi aslafuna sholihun. Kenapa saya hadir di maulid? Misla. Mergo nyonto. Siapa yang dicontoh? Nyonto manawabihi, niat yang dilakukan untuk hadir di maulid oleh siapa? Aslafuna sholihun, sebagaimana niat yang dibaca oleh ulama-ulama salafus sholeh. Lak salafus sholeh teng Demak niku cetha Kanjeng Sunan Kalijogo niku cetha. Kula niku lak tak runut-runut, mbah kula niku yang nomor kesekian niku tibone teng Demak. Kula niku lak urut nomor 9 saking panjenenganipun Mbah Yai Muhammad Besari Ponorogo. Jadi lak diurut saka ngisor menika Miftah duwe Bapak Kiai Muradi, duwe Bapak Muhammad Boniran, Muhammad Usman, Jalal Iman, Karyonawi, Madarum, Kiai Muhammad Ilyas, Kiai Muhammad Besari. Muhammad Besari niku makame teng Ponorogo. Duwe bapak namine Kiai Anom Besari makame teng Caruban, duwe bapak jenenge Abdullah Mursad makame teng Kediri. Duwe bapak namine Raden Demang, duwe bapak namine Pangeran Demang. Duwe bapak namine Panembahan Praworo, duwe bapak malih namine Susuhan Wiratmoro. Duwe bapak namine Raden Trenggono, duwe bapak namine Raden Patah, duwe bapak namine Prabu Brawijaya. Jadi elek-elek kaya kula niku tasih ana turunane Raden Patah. Milok ganteng iki ya lumrah. Minimal dibandingke cah mate. Cah mate bisik-bisik karo Ibu Bupati ngerti ora mangkat. Tapi ini ku pelajaran ini, saya dengar ku lanjutin bab maulid ini. Ibu Bupati jenengan wong Demak. Raden Patah niku iso dadi raja sing jumeneng nata, jumeneng rasa. Natane dijumenengke, rasane dijumenengke. Lah Raden Patah niku jumeneng nata, jumeneng rasa. Lah Pak Camat niku jumeneng nata, nata mangku wanita. Jumlah ya ono limo, statusnya rondo. Raden Patah niku dadi wong sekti, mergo nopo? Mergo manut kalih Wali Songo. Mila pemimpin sing apik kudu manut karo wali, karo kiai. Delok mau. Demak mulai menurun.
kerajaan Islam pindah teng Kasultanan Pajang. Duwe raja anyar namine sinten? Sultan Hadiwijaya. Siapa nama aslinya? Joko Tingkir. Joko Tingkir niku dadi raja sing ampuh merga manut kalih panjenenganipun Kanjeng Sunan Kali Joko. Mila sak nggon-nggon pejabat teng Indonesia menawi ziarah kok pengin dadi pejabat niku mesti ziarah teng Kanjeng Sunan Kalijaga merga dianggap sukses ngembani Joko Tingkir. Ora ana kok calon pejabat kok ziarah ning Sunan Kudus iki taun. Soale Sunan Kudus niku dianggap gagal ngembani Arya Penangsang. Sajanjane niku mboten gagale Arya Penangsang, nyuwun sewu, mboten gagale Kanjeng Sunan Kudus, tapi merga ndableke Arya Penangsang. Dadi lak Sunan Kudus disalahke niku kula mboten trimo. Mosok Sunan kok disalahke karo murid. Kok ana murid ora sukses niku mboten salahe guru, tapi merga ndableke murid. Mila sederhana mawon. Lak bupati niki wong Demak, jenengan pokoknya malam pilihan iku ora usah turu. Wong gletak teng makame Kanjeng Sunan Kalijaga. Lho, tenan niku. Cangkeme sapa to? Kula lak cerita, Bu. Pas diundang teng Istana Negara dalam acara buka puasa bersama. Pak Jokowi niku wadene gelem tindak teng pondok kula niku ya mergo Pak Jokowi niku lak saben ngaji niku mesti ngundang kula. Lah Ramadan wingi dawuh ngeten. Gus, saya besok ke pondoknya Gus Miftah nggih. Kula mikir kula iki cah desa, cah cilik, presiden gerso rawuh niku lak men luar biasa. Monggo, Pak. Katuran tindak nggih. Kula kan cerita teng istana. Raja-raja zaman biyen niku nyuwun menawi budrek ngurusi kerajaan niku sing diundang wong lucu. Contoh Khalifah Harun Ar-Rasyid niku duwe kiai lucu jenenge Abu Nawas. Presiden Indonesia niku padha lawas rada mumet nek sing diundang pelawak. Biyen go nyuwun sewu, Pak Harto niku duwe pelawak andalan saking Yogyakarta namine Basio. Dadi menawi rada budrek sing diundang saudara Basio niku. Satu-satunya presiden Indonesia enggak punya pelawak niku namung siji, sinten? Gus Dur. Soale Gus Dur luwih lucu tinimbang pelawak. Wong Gus Dur niku nate jaman Orde Baru niku dicurigai kali intelijen. Dimusuhi kali Orde Baru. Intel niku ben Gus Dur kumpul kali kiai diawasi. Akhirnya Gus Dur perso. Saben ketemu kiai kok diawasi karo intel. Akhirnya Gus Dur ngendikan, "Hayya natakallam bil lughatil arabiyyah." Mulai sekarang kita ngomongnya pakai bahasa Arab saja. Intel lak mumet ndase. Akhirnya intel mulai takoni karo pimpinane. "Hei Intel, tadi Gus Dur rapat, siap kumendan. Hasilnya apa? Aman kumendan." "Kok begitu?" "Iya, karena Gus Dur dan para kiai hanya saling mendoakan." Modar aku ya kan. Mila kula niku gak ada cita-cita. Umpama kudu rabi meneh, rabi yo karo wong Arab. Lah awakmu duwe bojo Arab nyeneng kele. Dadi lak bojomu ngamuk serasa mendengarkan tartil Quran. Emek-emek-emek sadaqallahu ladzim. Ya Gus Dur. Lah Pak Jokowi niku beda. Pak Jokowi niku kok ngaji ketemu kiai sing lucu. Niku seneng. Mila napa kok kula bola-bali diundang kali Pak Jokowi niku mergo kula lucu, ora kok mergo kula pinter ora. Mergo kula lucu. Seneng ki Mbak Ibu. Ramadan wingi kula ngaji teng istana, kula batasi mboten tek lucu karena suasana kebatinan istana kurang bagus nunggu putusan MK. Kula niku aja ngomong niku rada wedi. Kula empat-empat. Akhirnya rampung acara, kula buka nembe mangan kolak, Pak Jokowi tindak teng meja kula. "Gus, siap Bapak Presiden. Kok ngajine mboten los kaya biasane?" "Napa kudune los mawon?" Saya belum jawab, beliau ngendikan gini, "Mesti mergo Pak Praktik mau sing ngendikan." "Nggih, Pak, dibatasi kali Pak Praktik." Nggih kula ngoten. Dadi nyuwun sewu. Jenengan hadir Maulid niki menurut Sayyid Alwi Al-Maliki, peringatan Maulid niku kudu happy, kudu nyenengke. Ora kena susah. Kaya tentarane lho, kudu nyenengke, ngombe katmu, liyane utuh kentek dhewe iki lho ya Allah. Kene ngajuk malah kene nyer karo sekop sekop sekop.
Jadi peringatan Maulid niku Bu Bupati, ora kena susah, kudu seneng. Milih bener diundangi karo mbak-mbak apa iki jenenge? Al-Munafik. Hah? El-Muna. Guayane bajune pink. Karena aku jadi ingin nganggo pink lah ya ora pantes. Soale nopo? Dawe Al-Qur'an lak ngeten. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Falyafrahu niku artine kudu bungah. Mila dalu menika jenengan ngaji ra kena usah ampun. Ketemu Gus Miftah ra kena usah. Kudu falyafrahu, kudu seneng. Mila jenengan lungguh sak penake mawon. Kaya ibu-ibu teng ngarep nyuwenengke. Lungguh ngarep dhewe tungkae slonjorke ya Allah. Wong telu tungkae slonjorke kabeh. Lak mulus nu mending. Wis tungkae mletek-mletek. Ih, aku zizik. Kok iso-iso ning ngarepe Bu Bupati ning ngarepe kiai pengajian ngomong ini lho ya. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Maulid niku kudu nyenengke. Soalnya enggak ada orang yang ketika mendengar hali kelahiran Kanjeng Nabi susah niku mboten enten. Wong pamane mawon sing pada akhirnya musuhi seneng kok. Sampai duwe budak mawon dibebaske kok saking senenge mendengar berita kelahiran Kanjeng Nabi. Jadi awake dhewe maulid niku nyuwun sewu ora peringatan ulang tahun mergo awake dhewe niki seneng Allah anugerah untuk kita dengan cara menghadirkan manusia terbaik di muka sejarah. Jadi ngeten Bu Pak, kenapa kok Nabi niku yang diperingati maulid sementara kiai niku kok yang diperingati haul? Bedane napa Gus? Napa kok kiai mboten maulid mawon, napa Kanjeng Nabi mboten haul mawon? Beda, Pak. Bedane teng pundi? Nabi itu yang diperingati maulidnya soalnya napa? Dari beliau dilahirkan sampai meninggal dunia dijamin Nabi. Sementara nyuwun sewu, napa kok kiai niku diperingati hari kematian alias haulnya? Soale kathah kiai bahkan wali awale elek tapi matine dadi apik. Contone mawon Kanjeng Sunan Kali Jogo. Awale kaya napa, akhire kaya napa. Niku yang dimaksud dengan limang kana yarjullah wal yaumal akhir. Agama ini hadir untuk memberikan harapan. Harapane napa? Sing maune elek dadi apik. Contone Raden Said Kanjeng Sunan Kali Jogo. Maune maling dadi wong apik. Makanya diperingati haulnya. Kaya Pak Camat niki nyuwun sewu, ora mungkin jadi ringati maulite, mesti yo haule. Kuwi lak matine apik. Napa bedane Kanjeng Nabi karo Pak Camat? Beda lah, Kanjeng Nabi niku mesti maksum, Pak Camat iso wae mesum, iso wae. Umpamane mat, umpamane. Yo rasa nesu wong wis sambutan kok. Camatnya langsung WA panitia dan ngerti yo aku rasa sambutan. Iya malah ono mantan maling rene barang iki ngopo niku. Niki bocah kula saking Grobogan. Niki mbiyen maling paling gede teng Jawa Tengah niku. Akhire tobat terus kula umrohke. Namine Mbah Petak. Saking Purwodadi. Niku melak mbacok wong niku getihe diombe. Cah niku. Melu kula tobat lho. Niku teng Purwodadi niku ono kampung maling. Niku gelem salat, gelem ngaji asalkan Abah Miftah tindak mriko. Akhire kula mriko alhamdulillah. Malinge yo salat, copete yo salat. Laran duit yo nyopet meneh. Lah wong kula niku kiyaine maling. Serapopo. Shallu ala Nabi Muhammad. Dadi maulid niku kudu seneng. Kula meh takon kali tiyang dempet niki. Dempet niki. Napa? Dempet
Kula metakon, jenengan dalu menika seneng napa susah? Kudu seneng. Kudu happy. Fal yafrahu, kudu seneng. Kula niku yakin jenengan niku seneng banget kecuali pas dalam satu hal. Pas krungu sambutane Pak Camat, niku mesti jenengan seneng. Jangan lupa pajaknya kurang 192 juta nah, matane. Pas kaya pas. Mau mesti sing bisi Pak Lurah jenengan. Kurang ajar Lurah. Tapi Lurah kali bupati ini saiki geleleng Lurah. Lah wong bupati ini 5 tahun kudu dipilih meneh. Lurahe malah diperpanjang 8 tahun jajar. Apa ora gagah. Kula jane ngerti napa alasane pemerintah memperpanjang jabatan lurah. Mergo modale durung balik. Ya ini. Wolong tahun lurah perpanjangan wolong tahun no pengajian mau numpang mau ngundang dewe orang kuat bayar ya bayar nganggu BLT bantuan langsung tukaran soalnya. Nah mislamana wabi aslafuna solihun kaya dene sing diajarke kali ulama-ulama salafus saleh. Demak niki nggone gudange kajaman wali ngantos sak menika. Dengan tata cara yang luar biasa. Wali songo ngajarke awake dhewe piye carane memperingati Maulid Nabi. Lah pentinge teng pundi niki? Panitia pengajian rungono. Kula goleke dalil sing pas supaya jenengan dadi panitia pengajian niku semangat. Dawuh Imam Syafi'i ngeten. Ternyata nyuwun sewu. Kula sing diundang selaku mubalig kalih jenengan panitia pengajian. Niku luwih terhormat panitiane. Qala al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Sapa ketua panitia niki? Jenengan, aja ado-ado. Lah kowe ado-ado bahaya aku mulih ra ono sing tanggung jawab. Sing nyelami aku mung Pak Camat. Wah, mung tagih pajak meneh. Tapi hari ini mohon maaf Pak Camat, Ibu Bupati, kita semuanya berada di atas panggung yang sama, tapi dengan amplop yang berbeda. Santai wae lah, meh Bupati ini meh cuti ini biasanya mesti nyumbang. Orang nyumbang ya di WA, maksudmu piye Bu? Ngono wae to. Pokoknya lanjut dengan duwe pemimpin Bupati, kok untule dikawati niku mesti setia. Lah piye untune wis dijogo apa meneh rakyate? Tapi bojo kula tak pengen nganggo kawat. Bah, kula nganggo kawat gigi ra entuk. Lah napa ya, Bah? Bahaya. Lah kok ngoten, tak cipok nyantol cangkemku aku. Napa dawuh Imam Syafi'i? Man jama'a li maulidin nabi ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan wa amila isanan wa sara sababan li qira'atihi ba'athahu Allahu yaumal qiyamah ma'asiddiqin wasyuhada wasolihin wa yakunu fi jannatin na'im. Kabar gembira untuk panitia pengajian. Ketuanya jenenge sapa? Topan. Bathike anyar. Ana tulisane durung lunas. Santai Pan. Man jama'a li maulidin nabi. Barang siapa mengumpulkan untuk hadir di acara Maulid Nabi. Wis panitia atau berarti? Sing dikumpulke sinten? Ikhwanan, saudara-saudaranya, masyarakatnya. Malam hari ini masyarakat Dempet dan sekitarnya. Dempet dan si angel mencangkem kuwi. Ketoke mergo kopine sangit lho ketoke. Kayak ngopi. Sangit ya tetep tak ombe kok. Ning lak sangit biasanya mboten nganggo ah, lain aku ngomong ah.
Soale kopi karo bojo iki padha. Ngombe kopi enak. Ah. Karo bojo enak. Ah. Ah. Kok malah topan bayangi, lajeng bayangi topan. Sing sapa wonge ngumpulke kanca-kancane manjamali Maulidin Nabi ikhwanan. Kanggo hal memperingati Maulid Nabi. Kumpulke kabeh. Diundang pengajian. Wong Demak kula aturi nggih, lak diundang pengajian niku ora usah kakehan sambat, langsung mangkat. Kadang-kadang diundang pengajian dadak takon, kiai ini sapa? Viral apa ora? Ora penting ngaji viral apa mboten niku mboten penting. Sing penting ngaji. Awake dhewe iki lak diundang ngaji kakehan sambat ora mangkat, lak tanggane nanggap jadilan, nanggap kuda lumping ora diundang, mangkat. Kamangka kuda lumping niku sak janjene lak ngundang Demit. Kok sing teko wong Karangrejo. Berarti wong Karangrejo kaya Demit. Berarti lurahe lurah Demit. Wong lak krungu swara kuda lumping ndan, tak entek ndang, gling tak entek ndang, gling. Wis langsung mangkat kae. Lak nonton jadilan nonton kuda lumping sangune 100.000. Pengajian delok kiai kota infak 1.000. Orang ngajar delok munyuk kebun binatang lho 100.000. Delok munyuk 100.000, delok kiai 1.000. Berarti lu larang kiai napa munyuk? Munyuk. Jenengan lu ngajeni kiai napa munyuk? Kuanto tenan. Sing sapa wonge ngumpulke kanca-kancane untuk hadir di acara Maulid Nabi. Kados dalu menika. Wahayya ta'aman. Ora mung teko dikumpulke, tapi ya disuguh panganan. Suguh napa mboten iki wau? Disuguh napa mboten? Kere, kere kan iki. Alah. Tak wacake dalile tenanan ben ora disuguh. Sing disuguh malah mung camate. Suguhane camat kaya ngapa ndelok iki ndelok sik. Iki lha iki namu iki lho, namu iki lho. Isine apa penasaran aku. Kudune iki lak jamaah ra disuguh ya sing ning dhuwur panggung ora usah disuguh, kuwi kudune adil. Oh, jan-jan. Suguhane iki apa iki? Roti lili. Wah, ini iki ya 1.000. Pastel ini berapa ini pak Tuhan? 1.000, 2.000. Iki apa iki? Tahu bacem 1.000, 3.000. Iki jeruk buluk ini kepiye iki? 1.000, 4.000. Kacang bawang turan bodo, turan bodo. Jadi saja nih kudune adil, lara disuguh siji rasa suguh kabeh. Mosok ya jamaah ning isor kok nyawang Pak Camat mangan. Lara isin ya panganan Pak Camat. Mila ibu batine belas kan ora nyenggol panganane isin. Enggak Pak Danrem, Pak Danramil. Nah itu lho cara camate kadan kula tasik komplit Gus. Kalau saya itu kebiasaan Bu Bupati, kalau mangkat ngaji wetenge kudu wareg. Maka saya itu enggak pernah transit. Kula bolak-balik kondo kali panitia pengajian. Ora usah transit-transitan. Aku iki semangat wis wareg. Kula niku isin arep mangkat ngaji ketok luwe. Masa topan ora usah ngampirke kula transit. Engko sing makili aku mangan yo cangkem melu rai wae lah, ngono kae. Ora usah siap-siapan, pokoke kula kira tau mangan nggon pengajian. Mentan mawon. Saya tak terus kiri di menenggo bari mbamba El Munafik nyanyi. Apa mau? El Muna kok El Munafik. Lah sing wedok no lho nganggo ping pantes. Lah tukang kendang kok nganggo ping iki. Di opo? Niki mbamba wis rabi kabeh niki. Odereng, sing gadis, sing putu, sing gadis. Ya Allah, matane topan rasa lirak lire. Coba.
Gua aku request lagune Outer Sand kanggo apik ta iki. Sekoyok jangan ditekani Wonosari, wong wedok saiki seneng nglarani. Wis tak korban ke waktuku, isih wae kalah karo gendaanmu. Wong wedok dilawan. Sekop-sekop. Awakmu tak kandhani ya cah ya. Wong wedok niku ora di jabatan, mohon menangan apa meneh wedok bupati. Ora di jabatane menangan apa meneh di jabatan. Medeni ya camat ya getak goblok dadak. Sabar Pak Camat. Pak Camat tak kandhani, wong wedok niku mitra Sayyidina Ali, salah satu karaktere napa? Ya tadzallamna wa hunna adzaliman. Sak janjane wong wedok niku menindas tapi seolah-olah tertindas. Wong wedok karaktere. Sak janjane menyakiti tapi seolah-olah tersakiti. Wong wedok sing ngoten niku ciri-cirine biasane jilbabe coklat. Jadi mendolimi tapi seolah-olah terdolimi. Sing duwe bojo ngoten niku modele biasane wong lanang sing bajune biru. Topan ho. Wa hayya ta'aman. Lah ana maulid Nabi niku gawe panganan sing apik, sing enak. Lho kan panitene ora nduwe duit, Gus. Aja ngandalke panitia. Ngerti ana pengajian ngoten iki kudune jamaah dhewe subsidi silang. Mangkat Maulid Nabi nggawa daharan dhewe-dhewe ning nggon pengajian didum karo kancane. Niku baru cerdas mergo nderek mangayubagya Kanjeng Nabi. Jenengan yo aja nyalake panitia wong infak mung 1000 kok arep njaluk panganan. Engko lek iso kondur ning dalan bakul bakso saling traktir. Ayo cah, mergo Maulid Nabi kowe tak traktir bakso yo. Niku keren. Sesuk ning pasar, mangkat. Blonjo sing akeh, sing bayar sapa? Bayar dhewe-dhewe umpamane. Pokoke Maulid Nabi niku aja pelit. Mila wingi pondok niku harlah patang dino. Tanggal 19 sesuk Pak Jokowi rawuh, 19 malam konser. Kula nyenengke wong sak Yogya. Kula gawe konser After Sign, Setiap Band, Republik, Divarina Indra. Ditutup kali Deni Caknan. Dino tanggal 20 kula reokan kuda lumping bengi wayangan kaya modele Kanjeng Sunan Kalijogo. Tanggal 20 kula selawatan mujahadan ana Papangdam, ana Atta Halilintar, ana Bib Zaidan. Wingi isuk kula jalan sehat bagi motor 13. Tak niati derek mangayu bagyo Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya alhamdulillah yo kula nggih kuat nggih biasa-biasa mawon. Mong pun kula niati. Yo sing ratek niat lho ya camate kuwi ratek niat. Camate meneh. Sabar Pak Camat, sabar. Pak Camat jenenge tak kandhani yo. Bedane wong lanang karo wong wedok. Perempuan itu 86% lebih cenderung menggunakan perasaannya. Niki ilmiah buat. Sementara laki-laki cenderung 86% menggunakan logika dan pikirannya. Mila wong wedok niku gampang baper. Wong lanang niku gampang stres. Maka dalam rumah tangga, suami itu harus menjaga perasaan istri, istri harus menjaga pikiran suami. Mila lak wong lanang baperan niku ora pantes, lak wong wedok baper niku lumrah, soalnya 86% menggunakan perasaan. Mila kok Pak Camat tak garapi kok baper, aku curiga, jangan-jangan fisik lanang atine wedok. Lah wong lanang ki mboten angsal baper, Pak. Ora kena baper. Soalnya wong lanang nganggo niki. Mung wong lanang niku cenderung cepet stres. Mila buktine wong edan ning dalan niku rata-rata lanang. Soale kakean mikir. Dongkor. Wa hayya ta'aman. Pokoke do sugu-suguan.
Suku nyenengke, sesuk jenengan masak, tonggo teparone didom panganan. Dawuh Kanjeng Nabi, barang siapa masak sayur, maka perbanyaklah kuahnya supaya tonggone iso diteri. Sayure. Kok malah kuah. Mila jenengan beleh wedhus nika sunahe dimasak sate napa gule? Gule. Gule. Lan jenengan isane menggoreng tempe. Tempe niku sunahe dimasak sayur kaya lodeh napa digoreng? Lodeh. Karena perbanyaklah sayurnya. Mendoan niku mboten sunah berarti. Nang ora berarti ora entuk goreng mendoan yo entuk-entuk mawon. Lah awake dhewe apa-apa kudu padha karo Kanjeng Nabi yo mumet, Pak. Wong Kanjeng Nabi niku umur 20 tahun wis sugih kok. Lah saiki banser umur 30 tahun kok sik kiri kuwi berarti lah yo bid'ah to. Ya ora kudu padha. Lah kon padha kabeh yo mumet. Kanjeng Nabi 20 tahun rabi karo rondo umur 40 tahun. Lah jenengan bener-bener melu sunah. Yo banser usia 20 tahun kudu golek rondo umur 40 tahun. Ayo. 40 tahun Siti Khadijah wayu wong dijogo kali Gusti Allah. 40 tahun rondone Siti Khadijah niku ora ketok rondo 40 tahun. Beda karo rondo demak 40 tahun. Setu legi setengah tua lemu ginuk-ginuk. Oh, Siti Khadijah niku jos, soalnya dijogo. Ternyata ten cerita ngeten, Pak. Sejarahnya ngeten. Tak critani sak drenge mbambai nyanyi. Napa kok Siti Khadijah niku akhirnya rabi kali Kanjeng Nabi? Iki apa iki? Mikir rasa mor aku ngene camati kan wae lho. Aja ning aku rono wae lho. Lah malah camati rono wae tak ajar lho mat mat. Ya kita doakan Pak Camat panjang umur lah. Jadi wong sak demak mati camate urip dhewe. Jadi esuk pengajian meneh ya Pak Camate ya sambutan dhewe, rungokke dhewe. Bayar pajak dhewe. Lahire Kanjeng Nabi niku Pak Camat Kandani, Bupati. Ternyata Siti Khadijah saat itu sudah berusia 15 tahun. Lah ketika Kanjeng Nabi lahir, Siti Khadijah niku melu tilik bayine Kanjeng Nabi. Jadi ternyata sejarah nikah ini ku sejak niki, Pak. Siti Khadijah yuswa gangsal 12 tahun, Kanjeng Nabi nembe lahir. Kan selisih pirang tahun? 20 kali 40 niku selisih pira? Lah 15 tahun. Kanjeng Nabi niku melu tilik bayi. Siti Khadijah niku pun terpesona dengan ketampanan Nabi sejak dia lahir. Wong Kanjeng Nabi niku gantenge ra sejak lahir pun ganteng. Beda kali Pak Camat lahir elek, tuwane ya tetep elek niki lho. Pokoknya ana wong bahas pajak tak ungkit-ungkit terus pokoknya. Penggemare Pak Camat ini mesake to, Pak, mesake. Mesti rondo saiki ya. Lah, Siti Khadijah niku mboten ngeten, Bu. Bocah kok gantenge kaya ngene. Umpama aku lahir sak jaman ayo iki iso dadi bojoku. Siti Khadijah niku nate gadah nopo rasa ketika Nabi Muhammad masih lahir. Mila kemudian ketika ditakdir menikah dengan Nabi Muhammad niku lumrah. Soale bayine Nabi mawon sudah membuat Siti Khadijah terpesona dengan ketampanan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila ya awam-awam iki sing calonan nang jomblo iki cak kamu enggak usah galau. Bisa jadi kowe saiki umur 15 tahun, calon bojomu nembe lahir ya iso wae. Iso wae lho cah. Rasa khawatir. Jodohmu ki mesti teko. Kowe ra usah mumet mikir sapa jodohmu, men jodohmu mumet mikir awakmu. Ngono sing bener. Kuwi baru top. Kowe ra usah mumet. Jodohmu sing mumet mikir awakmu. Ini ya undang-undangnya bolak-balik kula matur, lan wong lanang seneng karo wong wedok niku ora kena dimpet, kudu langsung ngomong. Idza ahabba ahadukum sahibahu falyati fi manzilihi falyukhbirhu annahu yuhibbuhu lillah. Barang siapa mencintai yang lain, hendaklah dia mendatangi rumahnya kemudian sampaikan kepadanya, "Dek,
aku mencintaimu karena Allah. Wih keren. Kok cinta ditolak? Pak Camat bertindak. Oh, no mat. Pokoknya seneng ngomong, soal ditolak urusan nanti. Pak Topan, ngunduh bicaranya. Ya aku tak ngobedekan di sini, Mbak Elmuna nyanyirin kok. Ayo Mbak, ngomongan makannya cangkem ini. Kalau orang disanggung ini tak tambahin sanggung ini, santai woy. Oke. Tapi kalau sama cewek, saya nggak pernah mengasih uang. Maunya ngasih mahar. Iya. Ngersake lagu napa niki sing rawuh? Sekop-sekop. Lah sekop-sekop iki lagune apa? Kae lagune poni iki. Kini ku sadar kop sekop sekop. Saiki lagu kadang-kadang do ngawur-ngawur. Sesilek diulang ngaji basan gede. Dadi LC ngono kok piye to iki jans. Lah karo-karo. Sifate murid, sifate murid e. Sifate bojo ingkang gala. Salu ala Nabi Muhammad. Ketoke mecah dhuwur panggung ya belas orang manis digawe goblok, goblok hujan. Ganti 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 ganti. Ra menarik. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala. Bising Muhammad mubung-mubung ndasmu Muhammad ra le. Muhammad ra ndasmu ngono iki. Badan. Sing cah loro sangone dhisik kene. Kamu dari mana? Nih? Iki ndase meh kaya menaran Demak. Ayalah. Wis suwe mumpung-mumpung iki suwe ndasmu. Wis pirang tahun melu tari sufi? Oh, 2 tahun. Tahu mumet no tahu ora? Ya tahu. Mumet nanti duit. Ya isnya tak salah nih, tak siji 250. Gitu kok apa duitnya? Gitu kok apa? Gue ngeselot tak ajar ndak semu. Loro sakit orang jimatane gitu loh. Capi rata? Ya gue dibagi telu lah no. Rene sekalian. Gue mau meneng bayo cangkemu kok. Ya ngomong. Oh, perlu beli manuknya sepira lho. Ah, tak perlu, loro seket wehnya. Eh, sekena. Gue mau muter sak jam ramadhan ya kuat. Paling udah semua hilang. Eh, sekena, nuwun le. Jeringannya jalo. Panitian dremis proses aman barang ono wis kaduwet duwe nyelot tangan Mbak Elmuna perwakilan kene sing urung dibojo fitnah kok standar engko camane tak sangoni sampe wae sangoni tongkat Mbak siapa namanya siapa Wulida itu artinya lahir, Wulida. Wulida umurnya berapa? Tuh, komik mau mati. Kamu belum biasa pegang mic ya? Mic. Mbak siapa namanya? Pakai mic ben krungu. Mic. Cek. 18 Gus. Wulida 8. Iya. Yeah. Masih sekolah. Janda matane. Topan ngomong janda iki lho. Sing bener, Pan. Engko camate pengen piye jal? Ayo. Mbak Wulida udah menikah? Dereng. Kamu masih sekolah?
Mau lulus. Okay. Aku ingin takoni santriku, "Bah, boleh enggak menikah dengan anak sekolah?" Tak jawab, "Enggak boleh." Lah kok ngoten, "Hooh, ngenteni mulih." Aku yo ngono to. Sekolah kok dirapi. Ngenteni mulih kok. Padha karo angsal mboten nikah kali kanca sekantor. Ora entuk. Siji kesel sak kantor dirapi kabeh. Loro boyoke ya. Ya setiap hari manggung. Grupmu tak bener nama gue ngomong apa? Gih. Wes, gue mau kalau panitia sama nih rom. Tereng. Podo. Samikus. Ya wes, elmuna tak sawer 1 juta. Alhamdulillah, matur suwun Gus. Oh, 1 juta. Berkah barokah nggih, Gus. Yo. Matur suwun, Gus. Yo. Camate tak kei dhuwit 1000 nggih jimat. Tenang, pokoknya tak dongake ora korupsi samodare. Gampangnya Pak Camat, lah dhuwit iki mau simpen ning dompetmu ora usah mau belanjake. Nganti kowe mati tetep duwe dhuwit. Namanya simen ya mat ya. Ya. Oleh mau ora nyalami saiki nyalami. Lumayan. Buli sak jam 1000 ya murah. Ya Allah. Banser sawani bansernya. Kok duitku lu sing cilik entek. Anae banser tak sak banser tangone dolar wae. Yo. Banjir tak sangoni $100 Singapura 1.200.000 sih kayaknya ser. Asli, asli di matamu ya asli kok. Takon asli apa orang ini? Kiai suge pada. Ngulak camat tak kayak dolar malah bingung dah sih menurut tak kayak. Kapan dereng? Lah ngomong itu dereng nyangoni aku pan pan malah kok kulodir. Lurah ya lurah raketo kok. Aku enggak rapi lurai orang oke kok yo orang tak kayak yes jamae dereng ya tak jadi presiden di CEO yo kulon aku kan jadi menteri agama mon kulon wakah kok jadi nopo kok jadi bupati kulon kan jadi menteri agama wakah soalnya kulon wakah cukur rambut nih eman rambutnya kan rambutku bagus itu nyamplok lurah ya iso lurahnya masak ya? Iya nanti saya ngomong lurahnya masak ya Gus yang nanti cangkemi rondo kayak gitu tak terus ke disi aku lak wancini tak wani tak wani Pak Lurah santai mohon Pak Lurah aku lah dulu lagi lurai kita tak tega aku soalnya rupanya kayak kotak infak sabar Pak Lurah, sabar ujian lurai langsung WA topan sesuai cuma undang meneh orang urun yang ngatur-ngatur wahai ya to aman ini gua bapakan panganan suguh lho programnya Bu Bupati ini gampang gue biasanya mau Demak rono yang keluhan itu sapi gimana itu? Pokoknya masyarakat itu gampang mawon kok pokoknya masyarakatnya orang keluhan dalane orang lubang-lubang itu rasa rakyat mesti gue seneng ini gue mawon tolak ukur ini lho programnya Pak Prabowo itu pas makan siang gratis kali susu gratis ini gue programnya Nabi Ibrahim Nabi Ibrahim ini gue tau bangun Ka'bah ngrenovasi rampung seweneng ngrumangsa bareng renovasi Ka'bah. Begitu rampung kali Ismail bangun, Allah dawuh, "Ya Ibrahim, hei Nabi Ibrahim kekasihku. Lukmatan fi batni ja'i. Satu suap nasi yang kamu berikan di perutnya orang yang kelaparan, itu khairun indi min bina'il Ka'bah.
lebih aku sukai dibandingkan merenovasi dan membangun Ka'bah. Hebate wong sedekah panganan. Sakpuluk mungguwe wong sing keluwen niku luwih disenengi kali Gusti Allah tinimbang bangun Ka'bah. Makanya programi Ibu Bupati gak boleh orang Demak ini ada yang kelaparan. Setuju? Kula niku kadang protes kali takmir-takmir masjid. Masjid dibangun megah, menarane mewah, tetapi tidak pernah ngeh kalau tetangga masjid banyak yang kelaparan. Untuk apa artinya masjidnya megah tapi rakyate kere kabeh ra iso mangan? Niku luwih penting. Mila camat iki padha monogah nake pajekin delok rakyatmu sing keluwen ngono lho, Mat. Lurae barang ki ya ngono. Ya camat lurae 100.000 nya mesak ya. Nggih jimat Pak Lurah. Men kowe ora korupsi dana desa Pak Lurah. Nggih. Pokoke simpen diniati Allahumma kula mboten korupsi sak mudhari ya Allah. Ngono, ngono lah. Lurah. Ngono Lurah. Bupati ya sangoni men kelingan, men amanah di rakyat. Bupati pokoknya jenengan jadi bupati Demak sing amanah aja korupsi, niki dienggo jimat ora korupsi bupati ya. Nuwun bupati. Nggih, matur nuwun. Kaposeke pengin cie. Sabar. Lah Kaposek yo gajine karo Dan Ramil padha. Ning bleduke sing beda. Beda wong wingi Pak Kapolri teko nggen pondok kula ngancani Pak Presiden. Kan piye-piye aku AKBP, aku kiyane Bapak Polisi. Pangkatmu bintang mung telu kapten to, AKP. Aku AKBP, Bro. Jenengan Dan Ramil. Pokoknya Dan Ram dari atas tuh Panglima TNI, Pangdam, Dan Rem, Dan Dim, Dan Ramil. Nah, kulo Dan Cok jaran. Dan Cok ki komandan pucuk. Wa akhla makanan. Ora mung ngundang tangga teparone nderek maulitan, ora mung nyediake panganan, tapi wa akhla makanan, tapi juga menyiapkan tempat untuk pengajian. Niki sing di omah kok latare dienggo pengajian termasuk sing niki. Mung kula suwun siji. Niki mungkin bar pengajian, Bapak Ibu sing nggawa sampah, mbuh mergo panganan apa mergo lemek pengajian, tulung diguak dhewe-dhewe aja ngandalke panitiane. Nggih napa den? Soale ana terusane. Ora mung wa akhla makanan, tapi napa? Wa amila isanan. Sing teko kabeh tumindak apik. Termasuk tumindak apik niku napa? Wau jenengan tindak mriki nggone resik, mangken kondur nggone ya kudu resik. Wis ora urun ninggal sampah. Wong ana panitia, panitia iku kudu pembantumu yo. Kita itu anadhafatu minal iman. Kebersihan sebagian dari iman, tapi saben-saben pengajian kok ninggal sampah pengajian. Niku mboten pantes. Pokoknya jenengan nggo botol aku ya mulih bawa dhewe. Tanggane sandale apik nggo mulih disangking. Diresiki pokoknya. Sing bener lho panitia iki lho, tanpa lemek lungguh kuwi keren lho. Sing lemek ora nggo lungguh tak dongake mulih pengajian little body. Silite gatel kelebon wedi. Setuju nggih, mangkat nggone resik mungkin kundur nggone resik. Setuju? Copi Bu Bupati, kalau setiap di Demak ana pengajian, mangkat resik mulai resik. Demak top kebersihan. Tolak umpamane Karangrejo ku oleh penghargaan desa terbersih teladan nasional. Kula lurah ya untuk penghargaan to karo presiden diundang. Mila lurah kok macam-macam karo rakyat. Lalu lurah lak desane oleh penghargaan saka presiden sing diundang ning istana niku kira-kira rakyate napa lurah? Lurah, sing mangan enak nang istana lurah napa rakyate? Lurah. Padahal anggone kotor sing nyapu rakyate napa lurah? Rakyate. Lah kaline buntet sing resiki lurah napa rakyate? Rakyate. Mula lurah rasa semeneng-meneng karo rakyate. Ngono ben pengajian mau ngomong pajak. Pengajian iki saiki multifungsi lho.
Ya kadang-kadang ke maulidan, kadang-kadang ke pengajian, kadang-kadang ke ngumum ke pajak. Kadang-kadang ya ke kampanye barang semacam-macam apa. Top pokoknya pengajian. Ya ngono topan mau selfie. Kowe tak kandhani lah di posting rasa diedit. Aku tuh sengit sak glowing-glowingmu, postinganmu ning FB, WA, TikTok. Ingat, akan ada foto KTP yang membuktikannya. Coba bayang lah, Pak Camat foto KTP ini 15 tahun kepenger, rupa nih kaya ngopo jala ya gue. Satu sewu, satu jam dibuli, ya serapa-rapa. Diteruske, wasoro sababan likiro atihi. Nopo niku, landadeke wasilah dibacakannya maulid atas penyelenggaraan itu. Kan mesti minimal lah ya ono anu ne to ono selawate sing apik meneh sak durunge mbak-mbake nyanyike diwacake albar janji sekitar raketang sak ngatiril umpama antirillahumma qabrul karim bi'arfin sadiyin min salati wa tasnim Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Itu keren senajan tuh mong sak ngatiril untuk memperingati hari kelahirannya Kanjeng Nabi. Dua saya kan. Lah tiang Karangrejo macane mboten fasih ora apa-apa. Kudu hamdirillah la wong kene ora ngutrillahumma qabrahul karim bi arping satiyim min salati wa taslim ora apa-apa. Wong cangkem Jawa ora apa-apa. Ora apa-apa. Kudune macane abadadiul imla bismidzatil aliyah Allah mustadirrong faidul barokati ala ma ana lahu wa aula ya Allah sing maca wong Karangrejo ngabadadiul imla bismidzatil aliyah Allah mustati rong paidol barokati ngalama analahu wa aula ya Allah ora popo cakem Jawa ora popo ya iki ya ora popo wong biyen niku lak maca jamane jidikane para wali bu bupati kuwi cangkeme ra fasih tapi mandi mulutnya enggak fasih, mandi, soalnya apa? Hatinya bersih. Wong sakniki cangkeme fasih tapi kata hatine mboten bersih. Padahal donga niku cepet dikabulke sangka ati yang bersih bukan dari lisan yang fasih. Mila wong biyen maca ngatili ya sak-sak ya ditampa. Wong biyen niku lak donga kadang-kadang sak-sak kok maca Quran mawon kadang-kadang alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim ya mandi. Soale bersih Pak sing ngucapke. Soale iki wis lah kadang-kadang awake dhewe makmum salat mawon imame ngrungokke nganti kesel. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yes, makmum masih ngantuk. Tawene ilmu salat, takene ilmu salat. Niki sering salah. Imam salat makmumnya siji posisinya teng pundi di belakangnya jangan terlalu jauh le tiga kaki saja tek. Kok ono makmum ketiga carane pripun dicekel pundake makmume ora imame ngomplak landase imame itu lho dicekel makmume pundake mundur tek. Makmum yang baru di sampingnya pelajarannya apa pelajarannya adalah kalau ada orang ketiga lebih baik kita sadar diri untuk mundur saja. Mas rasa ngeyel ono wong ketiga sih ngeyel loro ati akhirnya malah nyanyi hatiku rasane loro nyawang kowe rabi karo wong liya nangis getih Allahku remo acur rasaku
kowe teko ninggal aku malah hu'ahu'i. Oke lah, nong ketika lebih baik kita mundur saja. Terus sama terus ke loro hatimu. Ini ki pakar cinta. Terus ke niku, titik meneh. Kok dadi wasilah maca maulid Nabi? Apa yang Allah akan berikan kepada panitia penyelenggara? Topan dan kawan-kawan rungokno kupingmu. Mila ora sama pikir, sone rumah bayar, tendone lunas, santai wae. Insya Allah jatuh tempo. Tapi lagi ya cuma utang pan, masa bayar gaya utang. Bila rakan bayar ngomong Pak Lurah, gawe SKTM, surat keterangan tidak mampu. Basahullahu yaumal qiyamah, maka Allah akan mengumpulkannya pada hari kiamat. Bersama siapa? Ma'asiddiqin, bersama wong-wong sing jujur. Wasuhada, wong sing mati syahid. Wasolihin, lan wong-wong soleh. Orang-orang yang menghadirkan orang untuk hadir di peringatan maulid Nabi, menyediakan makanan, menyediakan tempat, beramal soleh di dalamnya, menjadi wasilah pembacaan maulid, Allah akan kumpulkan mereka bersama para siddiqin, suhada, wasolihin. Kumpulnya di mana? Rungokno. Wa yakunu fi jannatin na'im, orang-orang tersebut akan dikumpulkan oleh Allah di surga yang kenikmatannya tiada tara. Maka panitia pengajian malam hari ini yakin kabeh mlebu surga. Amin. Tak dongake ketua panitane topan mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat sesuk bar salat subuh. Amin. Jadi rasa kaget sesuai suning masjid Karangrejo diumum ke inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal dunia dengan tenang Bapak Camat. Topan yes man saiki pripun kagem jamaahin. Qala Abu Bakar As-Siddiq, Abu Bakar dawuh ngeten. Abu Bakar niku pamak nuwun sewu, mertuane Kanjeng Nabi ya kancane Kanjeng Nabi. Dadi wong biyen niku bupati. Lak duwe anak wedok, kok duwe kanca. Niku biasane anake wedok ditawake kancane. Abu Bakar niku lak kancane Kanjeng Nabi Muhammad, duwe anak wedok ayu jenenge Siti Aisyah. Niku tawake teng Kanjeng Nabi. Mila ya lah Pak Topan, Pak Lurah, Pak Camat duwe anak ayu, lak kowe nganggep aku kanca ya. Monggo Gus dipun kersakaken ngono lho Pak Camat. Oh iya, anake camat ya lanang kabeh. Abu Bakar niku istimewa. Napa dawuh Abu Bakar? Niki damel jamaah saiki. Lah wong ki panitiane to? Saiki ki jamaah. Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin nabi kana rafiqi fil jannah. Barang siapa menyumbangkan uangnya walaupun cuma satu dirham untuk peringatan maulid nabi, maka orang tersebut akan bersamaku di surga. Amin. Ayo. Mila ana maulid aja takon aku disuguh apa, la iso aku nyumbang apa. Rungokno. Mila kula sak gon-gon niku ngedum duwe dalam rangka maulid Nabi niku kula nikmati mawon. Kula nikmati mawon. Wis, muga-muga raketang sak rupiah sing tak tokke ana manfaate iso dadi kancane Abu Bakar ning surga. Lah ya enak apa? Ora mungkin Abu Bakar niku mboten mlebu surga. Oh, makame mawon jejer karo Kanjeng Nabi kok. Kanjeng Nabi meh budal ya Abu Bakar mesti dijawil kok. Abu Bakar, ayo melu. Oke, mesti ngono kok. Sementara Abu Bakar bakal jawil umate Kanjeng Nabi sing gelem urunan nggih peringatan Maulid Nabi. Mila lan kok dak infak cemplungi yu, kowe malah pura-pura turu. Jal wong Karangrejo takoni, lah pengajian ana kotak infak dompetmu 100.000, 50.000, 1000, kira-kira sing mau cemplunge 100.000 napa 1000? 1000 Pak Danramil. Ya piye? Mila bolak-balik kula matur, pahlawan nasional yang paling rajin masuk masjid namanya Pati Murah. Mergo gambar duit 1000. Pahlawan nasional yang jarang masuk masjid namanya Bung Karno, gambar duit 100.000. Lucu nih wong wedok meh budal pengajian 1000 nih dikempet ning jero kotang, iso dibacoki susumu. Pedang ya Pak, iya lho.
Lewang pati mundaki nyekel golok siap mangkat ning sawah mau peksa mlebu masjid. Bung Karno gambar 1000 nganggo kopiah siap mangkat ning masjid mau peksa mlebu pasar. Jan, mesake Bung Karno aku. Radil jenengan niku. Mosok Bung Karno digawe ra tau mlebu masjid. Ane mesake. Patimura nyekel golok mlebu masjid. Mosok Patimura mau anggap satpam masjid. Lho ana ngaji wonten iki lho, nyah-nyom caljul wonten. Pokoknya kalau suwun tenan, mumpuni kita sik maulid, jenengan nak nungguh duwe rezeki, sekali-kali masak sing enak, ora perlu ngumpul ke wong, jenengan terke dengan tonggo-tonggo. Budaya ngetri panganan neng tonggo niku penting. Soale mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarahu. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, hendaklah dia memuliakan beleh pitik siji tonggone diteri. Jenengan mangan pupu ya tonggone cekere umpamane. Oh, tonggoku senengane jeroan. Yo, sesuk jenengan beleh pitik, tonggone diwene jeroane usus. Malah disuguh telek. Wong Kanjeng Nabi niku ngeki ciri-ciri wong iman ku gampang banget to, mulyake tonggone. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim dhaifahu. Barang siapa memuliakan hari akhir, barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, hendaklah dia memuliakan tamu. Mulia ke ana ne degan tamune didegani, duwene kopi ya tamune dikopeni, tamune rong salat ya disolati. Samune rong njaluk sarapan ya disarapi, suamine rong njaluk susu ya di usahani. Oh, enak tok kae. Wis mulai pengajian kender kabeh. Niatan apa mulai disambung? Wa bi niyati tadi misyari wiladatin nabi. Wow, bupati pun sambutan. Niate nopo? Mulia ke bulan hari kelahirannya Kanjeng Nabi. Sebulan itu utuh. Pokoknya dia mengoletan terus. Duwene sego sak bungkus, cah yatim dulang sego sak bungkus. Selama sebulan ini pokoknya Nabi Muhammad di bulan Rabiul Awal ini jenengan terus-terusan. Supaya nopo niate jenengan tindak mriki. Wa bi niyati ziyadatil iman, niat muga-muga kelawan pengajian maulid seneng karo Kanjeng Nabi imane tambah, amin. Wa taqwa, ora mung imane sing tambah, takwane ya tambah, amin. Mila jenengan nikmati mawon pengajian arep paham ra paham niku mboten wajib, wajibe niku budal mboten wajib paham. Mila jenengan pengajian mau mangkat jam 7 mulih jam 11 kok ora paham blas tetep apik. Luwih apik jenengan tengok-tengok teng mriki melu pengajian daripada ning omah ngrasani tanggane. Wong pengajian mau jek ngrasani. Mosok Gus nang ganteng bojone mung siji sih. Wong lanang iki bojone papat kuwi Superman. Bojone telu Powerman. Bojone loro Gentleman. Bojone siji Cemen. Ibu-ibu Demak pilih bojone Superman apa Cemen? Saya doakan bojomu cemen semuanya. Di bojo cemen kok seneng. Kula niku lak nyontokke bab kerukunan Bu Bupati. Mesti sing kula gawe contoh niku Kanjeng Sunan Kalijaga rikala mbangun Masjid Demak. Masjid Demak niku lak tiyang ana papat. Niku ternyata sumbangane wali papat. Niku umpama dibangun Kanjeng Sunan Kalijaga dhewe sih rampung. Tapi Sunan niku hebat Pak Kalijaga niku. Tak bangun dhewe ya rampung. Tapi ternyata Kanjeng Sunan Kalijaga niku mengajarkan toleransi, gotong royong kepada kita. Tiange papat nika sing siji itu sumbangan saka Cirebon Sunan Gunung Jati. Sing siji saka Ngampel Sunan Ampel. Sing siji saka Tuban Sunan Bonang, sing siji saka Tatal nembe saka Sunan Kalijaga. Pelajaran napa? Akur. Wali niku hebat, kondang alime, kondang sektine. Akur apa-apa bareng-bareng. Saiki kok kabeh wong dianggap musuh. Kiai beda pilihan kok musuhan. Goblok. Mungkin apa mboten? Wali mawon akur kok awake dhewe ora iso akur. Mila bola-bali kula kandha sahebat-hebate Superman kalah karo super team. Piye-piye Superman niku goblok wong awake gedhe bajune S kan goblok. Kan kudune XL. Luweh goblok meneh nganggo sempak ning jaba kan peko. Ayo bayangno Pak Camat mangkat rene sempake ning jaba ayo bentuke kaya ngopo. Lah elek kae Pak Camat yo. Wah ndane. Wis cilik sempake ning jaba lah yo. Eli, Superman kok nganggo sempak ning jaba. Sing paling goblok sapa yo sing nonton ngerti wong goblok kok mau delok.
Mila Superman kan lama bur tangan ini Pak Kanser. Ngene siji. Ngopo ra lur? Soale sing siji nyekeli sempak. Makanya menjelang pilkada pilihan bupati pilihan gubernur niki beda pilihan gubernur tetap sedulur. Nggih? Beda pilihan bupati tetap nyawiji. Aja gara-gara pilihan bupati kita rusak pas seduluran. Santai mawon. Sing dadi bupati Demak sesuk sapa kene ngelokil mawon sama tulisan. Mila zaman kula ndukung Pak Prabowo niku saya tokoh pertama yang berani mendeklarasikan diri mendukung Pak Prabowo. Soalnya waktu niku kula matur, bukan Pak Prabowo yang nafsu pengen jadi presiden, tapi saya selaku rakyat Indonesia percaya Pak Prabowo bisa jadi presiden. Dan ternyata terbukti. Mila zaman kula tawari jadi menteri kula matur, Pak kula rasa jadi menteri. Prinsip kula siji, wani milih wani nagih. Jenengan pun kula pilih, jenengan bakal kula tagih. Tagih bukan untuk saya, tapi untuk rakyat Indonesia. Apa yang saya tagih? Janji-janji kampanye Bapak harus dijalankan dengan baik dan benar, maka rakyat Indonesia bisa merasakan keberhasilan Bapak sebagai Presiden Indonesia. Kula ora butuh dadi menteri. Wis ngene wae, pengajian ketemu camat iso mbuli camate aku wis seneng ngono. Ketemu lurah, lurahe kere, rapane ngundang ngaji aku ya wis seneng ngono. Ya, sapa ngerti sok bupati, kula kan di program jenenge silaturahmi kebangsaan. Itu besok setiap bulan iku kula muter 10 lokasi. Jadi menyampaikan program-program pemerintah sekaligus serap aspirasi masyarakat. Kula mlaku karo Deni Caknan, karo After Sen. Yo sapa ngerti lah ana bupati apik ning kene, sesuk Gus Rita setiap ulang tahun Demak, umrah, konser bersama Deni Caknan sekaligus silaturahmi kebangsaan. Ngono gagah. Nah, yo lurae rasa diundang mung lurae ra urun blas kaya ngapa. Orang melau urun ra urun malah mung njaluki pajak. Sampun jam setengah setunggal. Kan aku capek. Diwaca selawat titik men oleh berkah syafaat Kanjeng Nabi. Jawab sing banter iki. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Ya Habiballah Muhammad ibni Abdillah Muhammad. Ibni Abdillah Muhammad. Ibni Abdillah Muhammad. Ibni Abdillah. Sekali-kali kebalan jenengan maca sholawat niku pokoknya betul-betul dihayati, dinikmati, diresapi. Seolah-olah jenengan langsung berhadapan kali Kanjeng Nabi. Jenengan ra usah niat macam-macam. Aku maca sholawat supaya utangnya lunas. Bisa goblok-goblok wong. Mosok maca selawat mung mbayar utang. Niatmu tresno marang Kanjeng Nabi, berkahe maca selawat utangmu lunas niku urusane Gusti Allah. Kaya bupati maca selawat saoga-oga niate tresno karo Kanjeng Nabi, supaya sesuk lak dadi bupati iso nyontoh akhlake Kanjeng Nabi ketika jadi pemimpin. Kan ngono kudu. Kudune ngono, kene apa mboten, Pak? Banser iki karo pengajian niku bener lho. Aku seneng karo banser pengajian, kiai ini ngaji rungokke, lungguh ning ngarep rungokku ya apik. Kadang-kadang kaya ini ngaji malah mulih ning buri nguyuh ning sor tiang listrik ora cewek. Nang kesetrum abuh manukmu. Eh bener iki melu ngaji sak kersape iki. Ya kumismu dikerok medeni anggotamu. Nyata kaya 100.000 nggih ngerok kumis kowe. Nggih ngerok kumis ya. Malah laris. Malah kaya begengge. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rasulullah. Ya Habiballah. Ya Rasulullah. Ya Habiballah. Muhammad ibni Abdillah Muhammad.
wis mati bondo ramelu bojo ayu wis ana sing nemu sing ning kubur rasane loro ana bojo ra tau untung sing ning kubur padha tangisan anak bojo rebutan warisan ya Rasulullah ya Habibullah ya Rasulullah ya Habibullah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah yang gede tadi kiai urip pisan aja mung dolanan ayo sregep derek pengajian urip pisan aja mung dolanan ayo sregep ni abdillah Muhammad ibni abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah sallu ala nabi Muhammad sallu alaihi bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma ja'alna min khiyari ummati wa min afdhal syafa'ati Allahumma ja'alna min khiyari ummati wa min afdhal syafa'ati Allahumma ja'alna min khiyari ummati wa min afdhal syafa'ati Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wala hawla wala quwata illa billahil aliyil adzim wala hawla wala quwata illa billahil aliyil adzim wala hawla wala quwata illa billahil aliyil adzim walhamdulillahi rabbil alamin. Setiap panitia matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.